Guru Janggola Tadjono Ngedaton ing bangsa Kuru. Negari Ngestima dumati saking lusur Banjaran yang sinondoro pesasat Pratisoro Rumi. Harga kang hange kosok ino pungwono tri benelah sungapanin toyo benawi kinaris. Tarukan tuhin karang kiltri pantas nebat uro sundari kang ngertini bumi pinilip. Wanantoro tekeng jolet diri hanggung terlaksa dati pesaban mengupo hugo. Among tangi teken nabri nganti teken gini akulasi kita meh tekan inge kaeski. Lumbung silayur tan sarjinan didatio rajong sampe garik sekape ngayutu rahi muri. Minantoko samyo sawi goni dersanu droni soyo mino. Ketingaus hanggin dong jolet dianempuhkan yang baiko yayah mas kintar lapeng konang pawo. Ora harjani korupsi sakit sinawan poro diari ni samyur megang keng jesabang uwuh walagan poro tuli dos nyoka buncang sukiri keng penandang wahyo tiap nikoto masih nandang poro taruh namanya menggal sedia puli tumarang sang woro dijo tomah dadyo jambing sujo no bali wismo warat diuntung keng diso minanggu dadyo sarono musa dari penandang rugo. Margo-margo pinapar waroto bali wispo ilenggo gapuro klimes banon pinulas wari sinduro. Urukuning wargo soyo sentuh sosara sianus dati pakulinan tan ono gendak sikoro. Bebrayang saiko proyo luwe ngasmoki mario joko muru ngagayu. Aruning bongso nantus ngistinau sinebat ngansein jaman suarno duipo. Weneng den ngucap no sengato ngangas tosok sengagung ngedari istimo. Sang Nata jejuluk Prabu Duryudana Suyudana Joko Pitana Jaya Pitana Kurmati Sri Gendari Suta Drestarastra Siwi Prabu Gandarya Tripamansah inggih jejuluk Prabu Kurawendra Prabu Duryudana Pranyata Narendra kan sumbaga wiratamon dasar pamet tanwita dharmita sarahita samahita tarta masih linambaran paugeran catur wara sinebat sapa beda dana denda. Wapa kaya mengkono nujuari respati nyarangi mongso maduro sengkau tomyo siniwa kelenggah patmo solo sisemek permadani pinulaskan sekar tanjung sinibarang gurap sari gino tuli tulisa jebat kasturi kongas gantani sengkau tomko keng maningrat erup sidem permanintan wonya boeng samiat yatoro lenggai sengkoto Prabu Duryudana jinajaran. Nggih panjenengan ta pondho Sang Maharsi Bisma ya Sang Diwabrata. Ing wingking ketingal pasebaning. Pendhita ing saka lima parep Resi Dahyawang Duruna ya Resi Kumbayana. Datang ngantun inggih Kurawa negari Mijil saking Plasa jenenge kekasih Raden Pati Harya Sengkuni. Minangka pamungkas sing paseban kadhanata ing toya tinalang Raden Kartawarma. Nadyan wisau tawis ngeim noto Prabu Duryudana ya dini dari kapyar sini dadyo pangedikani toko mengkono sabdani begawan Bisma pecah marang smika yang swasana. Thank you.
sarwarupa. Renggeng manik mawa rena pra prabanya sumira kilat sisiring tabrit wimbur gondong reingin katiyuk ping maluto mondo saparang mengambar kungas lanyu-lanyu matur marang paduka putu prabu ora kanthi timbalan ora sebabane yang iki nerak marang margane tata krama ya labet wayah prabu Duryudana kang wis sawetara lenggah ana ing dampar ewadene dangu durung paring pangandika nadyan wis sandir kang padha mara sebo ning wengune para nayaka arep matur padha wedi. Walaupun kaki kepaksa sumalana matur ing pamrih swasana pasiwakan praja Ngastina iki aja kong siting trip wayah prabu. Menawa wayah prabu Duryudana nibake duka tibakna marang pun kaki wae nggir wayah prabu Duryudana. Bisma wis samapta napa dadi dukaning wayah prabu Duryudana. Palukon lakuning lekas kula kintalin upting pitung yang beremban awit paduka menika pengayomanipun tiyang sak negari Ngastina kepara kang wayah Duryudana nyuwun pangapunten
Dene sampun dangu dereng matur dhateng ngarsa paduka Kanjeng Hyang Ing Talakandha. Labet menapa? Inggih, labet kula nembe kapanduk raos sumpek. Ngantos kula namung jegrek awit bingung pikir kula. Menapa ing kedah kula tindakaken Hyang Panemban? Wayah Prabu, lala dalan. Lah kok nganti judhek penggalihe wayah Prabu? Wah, lah kok nganti kaya bocah cilik to, nggih? Dadi ratu wis puluhan taun kulino ngembat bab sing abot-abot. Lah kok isih nganggo bingung. Kepara isih ditambah susah lan sumpek jane iki mikir perkara apa? Pangrasanipun kaki donya kuwi ora ana barang sing angel kok, nggih? Donya kuwi ora ana barang sing angel, paribasan ora ana gunung kang ora bisa diunggahi. Lan ora ana jurang kang ora bisa diuduni. Waton kabeh mau temen-temen oleh padha nindakake, mesti bakal kelakoni wayah Prabu. Malah kepara peniyang nyuwun dawuh wayah Prabu menggalih perkara apa? Mbok menapa niyang bisa matur kali damar handjok marang padhanging pikirku wayah Prabu Duryudana. Kanjeng Hyang ingkang kula manah boten wonten sanes namung kejawi lekasipun para Pandhawa. Pandhawa iki ana apa meneh? Kula galih Pandhawa kula kendelaken boten saya mendho kepara saya ndadra anggenipun ngilani dodho ngepa mestaka kula. Mengko dhisik wayah Prabu. Mbok yen keparang cetha iki jane perkara apa meneh? Kok saben-saben sira pijer ngantonake ora senengmu karo Pandhawa? Lah Putu Prabu kuwi jane tok palakuran apa to? Wayah Prabu Duryudana tok palakuran sapa? Eyang. Wedal mangke. Pandhawa sami dhateng pertapan Saptawarga. Wigatos badhe mbangun candi Saptawarga. Manut palakuranipun ingkang kula tampi. Ketinggal sangat anggenipun Pandhawa ngungasaken dhateng kesugihanipun kritik kanthi beto pirantos kathah tur ageng-ageng saking negari Ngamarta kacarios kangge bangun cobi ing ngatasipun namung badhe bangun candi anggenipun beto pirantos kados badhe bangun negari menika sampun cetha bilih Pandhawa ngremehaken dhateng Duryudana. Sampun cetha bilih Pandhawa menika ngiwakaken dhateng Duryudana. Ngentengaken dhateng kesugihan kula. Menapa menika boten sami kaliyan ngina dhateng wayah Duryudana Kanjeng Hyang. Mangga dhisik wayah Prabu Duryudana. Tak suwun kowe aja kesusu nibake panarepa utawa pandhakwa kelawan para Pandhawa. Tak jaluk gunmu mirsani marang lokasi Pandhawa aja kongsi dilambari rasa geting dur sengit mengko malah mundhak ora bisa trep panawase wayah Prabu lan sira wayah Prabu Duryudana aja lali marang wewaton undhak ing pawarta sudaning titipan adaan sing wis kelakon kala mangsane sok ana lho pawarta jane mung cilik mung sithik malah kudune ora perlu dipikir bentoyo ning kepala digedhek-gedhekake. Kosok baline anggrana titipan kala mangsane malah disuda kuwi sok ana lho wayah Prabu. Lah maneh Putu, lamun sira nampa palaporan kuwi kudu diukur karo watake wong sing nglaporake kuwi dhisik. Pun kangge kepengin ngerti sapa sing matur ana ngersani Putu Prabu Duryudana. Menapa boten pitados? Menapa boten pitados dhateng aturipun nayaka kapitadosan kula Hyang? Tur ingkang matur menika sanes lare wingi sonten. Lah iya. Sing laporan kuwi sapa? Nayaka kapersayane wayah Prabu Duryudana. Mongko nayaka Ngastina iki umbiukan lho wayah Prabu. Mula karben bisa gamblang lan karben bisa cetha. Banjur sapa palakuran saka sapa wayah Prabu? Nggih. Ing ngatur palakuran boten wonten sanes namung kejawi Paman Patih Harya Sengkuni. Oh. Sengkuni to. Nggih.
Payah Prabu. Tak jaluk menepno rasamu. Tak jaluk weningno ponso diriamu aja kesusun ibake pandhapa marang para Pandhawa. Mongko kuwi durung karuan nyatane lho Ayah Prabu. Wangune Putu Prabu wis lali marang watake patihku siji iki kok. Tumraping Sengkuni wis dianggep lumrah yen to dandang dioneke kuntul-kuntul dikandhakne dandang. Luwe-luwe karo Pandhawa, Pak. Sengkuni iki pancen buru sengit geting karo Pandhawa. Sengkuni kok nganti gedinge kepati-pati karo Pandhawa iki jari Pandhawa iki tau ngrugekke apa karo Sengkuni iki. Monggo jari yang menungsa sing pikirane genep. Monggo yang menungsa sing pikirane genep, kudune Sengkuni malah ngaturake penuhun karo Pandhawa. Ya sebab yen ora ana welas asih saka wong tuane Pandhawa, angeh Sengkuni kuwi dadi patih ana Ngastina. Kudune Sengkuni rak ya males becik nyang anak-anake to, Mbir. Lah kok malah saiki ora ana liya sing jenenge ngapusi Pandhawa kok saben padang orang ana mandheke. Boyo piro bae iki males becik marang anake Pandhu sing wis tau mbeciki marang Sengkuni. Lah kok malah narungke sedulur padha sedulur. Sengkuni. Kula wonten dawuh. Moro gagih aku arep takon karo kowe. Janjane itu anmu kuwi ya apa kok kowe mung tansah ngubupi putuku Duryudana supaya congkrah karo Pandhawa. Jane itu ane iki apa? Nuwun sewu, Pramban. Sampun ngantos kelintu. Kula menika babar pisan mboten gadah niat narungaken anak kula Kurawa kaliyan Pandhawa. Kula nempung matur adhedhasar kasunyatan ingkang kula sumerepi piyambak. Tiyang nyatanipun lekasipun kang wayah Pandhawa kados mekaten. Ing atasipun badhe mbangun candi kok kados badhe yasa negari. Mongko sabta arga menika estunipun Kurawa inggih gadhah wewenang. Menawi Pandhawa menika ngurmati dados kadang taruna, kenging menapa badhe mbangun candi sabta arga, lah kok mboten nyuwun malilah rumiyin dhateng Kurawa ingkang kapernah sepuh. Menika nedahaken bilih Pandhawa ngremehaken dhateng anak Prabu Duryudana. Kembal manyar-manyar pregantil butuh termak joglok. Oh alah dicuni atasnya dadi wong tua kok tembunge sasar susur itu piye. Piro-boro sing lali pada dielengke, sing luput pada dibenerke, sing cokrah pada dirukunke lah kok ora. Ing atase kuwi dadi patih, moko pangkatmu ki wis dhuwur, uripmu ya wis cukup, bondo ya wis nyanding. Andhek pun ora kok ora seneng nyawang wong tentrem. Nek ene wong tentrem diobak-obak, Pandhawa ora ngrusuhi apa-apa, digawe kisruh. Jane kowe iki urun apa? Jane kowe iki rugi apa to jane? Ing atase dadi patih kok ora mikir marang majune negarane. Mung kudu arep mateni wong wae. Kuwi jane patih apa ngono kuwi? Yayi Durna. Pangiranku Pandhawa ora tekan semono matine kok banjur didakwa patir donya. Awit aku wis tamat marang watake putuku Pandhawa siji lan sijine. Selawase Pandhawa kuwi ora tau garbe watak umuk lan pamer lho Ayah Prabu Duryudana. Sebab Pandhawa tansah nggoni marang elmuning pari, saya isi saya ndingkluk, saya tuwa saya enak dipangan. Balik nyang Sengkuni. Kaya ngono kok tembung sing ora bener kok dikandhakke ana ngersani ratune. Pandhawa ora rumangsa pamer diluputake perkara ora njaluk panilah karo Kurupati. Jalaran sabta arga kuwi weneng sak utuwe ora ana Pandhawa ora ana Kurawa Suman. Ning sabta arga kuwi weneng ana astane Kyai Abiyasa. Sapa-sapa ngilani monggo, sapa-sapa ora ngilani monggo. Waton Kyai Abiyasa wis ngilani, kabeh wae ora kena duwa, kabeh wae ora kena menggak. Lan aku tanggung Wayah Prabu. Bab tata krama dening Pandhawa ora tadu tinggal kok nggih. Menyang ngendi wae kumpul sapa wae Pandhawa tansah ngenggoni marang watake tata krama. Mula aran-aran kok Pandhawa kena panyendhu, Pandhawa dicatur dening liyan kuwi aran-aran kejaba mung Sengkuni. Sinuwun Pamadhayo. Paduka sinuwun kedhaimut.
dateng ngomongsoning para winasis ingkang surasipun uang gedhe ora kurang penyadap, uang seneng ora kurang pengalem bono. Kula nentokaken sinten ingkang ngalem Pandhawa inggih menika sampun cetha menawi tiyang kala wau gething dhateng paduka sinuwun. Ingkang menika kula namung sumadhel warung paduka sinuwun Duryudana. Langing driya mangku. Mangun kong kanduhan rimang. Lerena tanpa ya tantulus mangko saya hutomo mangko sang opus nolongarepo wapo kaya mangko dereng atus tutup mangadikari Prabu Duryudana ketungko gegering jai pratani sengpen di toyakso niat ingin sami moroset bosit demi gaing sijil kakiat Prabu Duryudana sahabat yang bisa menyelengkan kulati terus minta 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 kan marani minta minta sayap tinggal tak bisa
kawula nuwun amit pasang kaliman takdi tinebih ing ila duni lepat ning tolah manut dumawaing tawang tuwang sinuwun kula ingkang sumantoko minggah wonten sitinggil marang ing ngarsa paduk Indra boten kanthi tinimbalan lekas kula menika mesti kemawon kathah kalepatan mawon tuwantu kula nyuwun gunging samudra pangat sami sinuwun nggih perban boyo tatus menapa winantu karaharjana rawuh sing ati kok sangat dipenemban kula nggih sinuwun lulus arjo sowan kula niskala sawan solipun sungkem kula wikunjuk paduka Prabu Duryudana nggih perban kula tapi dawah sami-sami sampun kadhapa kula menika mitambuh labet dereng ati weruh keparenga kula nila krami jeng andika menika pandhita saking pundi saha sinten peparapipun kuninggih sinuwun ngaturaken gunging panuwun dhumateng paduka keparandhangu dhateng kula mugi katepang kula wingking saking negari Manimantaka pujangganipun sinun Prabu Bumi Loko kula peparap begawan Mustaka Raja pujangga saking negari Manimantaka peparap sang begawan Mustaka Raja nggih kaluhuran sang perban wonten wigatos ingkang pundi dene jeng andika sang perban sumengko apengawak bojor rawuh wonten pasewakan manggi dhateng kula kula nuwun sang Prabu walih-walih menapa sowan kula kejawi kepengin ndherek kepanggah dewanuh ingkang langkung wigatos kula dipun kenging Ratu Gusti kula Gusti kula sinun Prabu Bumi Loka kepengin badhe ndherek kekadangan kalian paduka ingkang sinun Prabu Duryudana bilih paduka keparang nampi panyuwunipun Ratu Gusti kula nggih sinun Prabu Bumi Loka sak radyabala saking negari Manimantaka sagah nyeramakaken gesangipun waton kangge ngluhurake rasa paduka Prabu Duryudana Gusti kula Prabu Bumi Loka sampun mangertos bilih paduka menika gadah tilip ingkang dereng ical wujudipun para Pandhawa sak anak-anakipun ora inggih mekaten to nggih leres perban menika ingkang dados ingkang sampun dipun wungyani Prabu Bumi Loka inggih menika leres dawuh paduka perban nuwun sewu nderek nepangaken kula menika pepatih Ngestina nami kula pun Harya Sengkuni. Oh inggih, Raden. Kula pun begawan Mustaka Raja. Persajan kemawon perban. Sabda jeng andika menika wau kok ndadosaken panujuning manah kula. Nyuwun katerangan menawi paduka mawi dasar menapa dene sinuwun Prabu Bumi Loka kalian jeng andika sagah nyeramake sugengipun namung kangge tetangga dhateng kelurahanipun anak Prabu Duryudana perban. Mugi awon ing Raden. Kelilipipun sinun Duryudana menika sesatosipun inggih kalebet kelilipipun sinun Prabu Bumi Loka. Sampun dados antepin Ratu Gusti kula, hanggenipun ngudi pejahipun para Pandhawa, utaminipun ingkang nami para ingkang namipun Janaka. Awit Janaka ing muni mejahi Narendra Manimantaka, sang Prabu niwata kawaca, menika tiyang sepuhipun anak Prabu Bumi Loka. Mila mbok bilih sinun Prabu Duryudana kasdhing menggalih kula badhe nderekaken sesarengan numpes para Pandhawa Raden Pati. Menika saestu pundi wonten Pandhita Gara Raden Wadhis sang Pendhet. Menawi tetela mekaten malah dawah kleresan. Bingah raos ing kula dene sang Penemban rawuhipun saged nangguh wanci ingkang prayogi. Awis saking asmanipun anak Prabu Duryudana kula sanget mangayu bagya dhateng keparang sing andika sang Penemban. Nggih, Prabu. Kula ngaturaken gunging panuwun. Dene sang Prabu Bumi Loka badhe sabiyantu nyengkaaken pejahing Pandhawa. Kula sanget nayub yani Penemban. Tur nggih, sinuwun. Gandeng sampun katampi sedaya atur kula, monggo. Kula suwun kekiyatan istina dipun dadosaken setunggal kaliyan radya saking Manimantaka sesarengan gebat negari Ngawarta. Waduh, jan hebat saestu Penemban menika. Patut minangka dados pujangga
wonten ing garing Ngastina. Lho, sinuwun. Paduka sinuwun menika ngupadi pujaga kedahipun kados penembang Mustaka Raja menika. Ing ngatasé Ngastina iki duwe pujaga kok rasane ora manunggal karo ratune. Wah. Menika tegesipun nek namung badhe nyandungi lampah paduka, dados klilit paduka ugi. Awit sakmenika kathah lho, sinuwun. Tunggalipun kata lho nek nitik seragam iki kaya Ngastina, nek sajake kok jiwane ngiloni Pandhawa. Menika sok kathah ngaten menika. Paduka sinuwun kedah ngatos-atos. Kedah ngatos-atos kalian ingkang api-api dados abdi paduka, api-api ngayomi dhateng paduka sinuwun Duryudana. Namung menawi kula pitados inggih begawan Mustaka Raja menika ingkang saestu badhe nyengkuyung tuwin jagias paduka sinuwun Duryudana. Monggo dipun sengkuyung sinuwun mulih tumpesipun para Pandhawa awit menawi Pandhawa mangke kedamon anggenipun sugeng wonten ngalam donya mesti kemawon badhe ngucik panguwasa negari Ngastina. Wah menika malah mbilaeni sinuwun. Sadya kongkon dipun manut sumarah ing Gusti. Dene siti nyuwun kula Selat lahir itu musik batin, lahir itu musik batin. Aku nyengkuyung apa sih hati lekasih Prabu Bumi Loko. Gue nih pengen nyirnak ke marang Pendro. Malah babar bisa ngatur wanimu. Lamun to waktu dino iki poro Pendro wis podo rangkat soko projo ngamarto. Jumujuk poro pertapan Sabto Argo. Uwi gati bakal bangun candi Sabto Argo. Malah kula suwun paduka sang penembang kados pundi reka daya paduka supados Pandhawa gagal boten saestu mbangun candi Sabto Argo malah kepara Pandhawa saged pejah dinten menika. Oh nggih Prabu Duryudana sora dipati. Raya tetewa mekaten kemarin kula badhe nyuwun pamit. Kula wingi medal saking pasien paduka sang Prabu Duryudana. Awit menika anak kula Bumi Loka sampun nenggo wonten ing alun-alun negari Ngastina. Dinten menika ugi badhe kula bidhalaken. Inggih menika gagalaken anggenipun para Pandhawa bangun candi Sabto Argo. Saha badhe kula dipejahipun para Pandhawa. Ya ya rembat. Duga-duga kang ngene raja dadi tapak aku bakal sumusul kanthi ngrekake wadya bala sadyatu marang sira. Rembat kang sapa. Wayah Prabu Duryudana kados pundi sira wayah Prabu nimbali marang kune ngetakondo supaya sowan ana Praja Ngastina karo kanthi apa kula suwi pangestu tuwin kula nyuwun supados paduka majaraken sumpek ing marah kula. Sebel peteng ing pikirmu mergo kowe ngangeh-angeh isih maksa arep ganggu gawe marang putu Pandhawa. Mongko janjane Pandhawa ora ganggu gawe marang Suraya Prabu Duryudana. Tur sithik bae Pandhawa ora tau ngucik kamuke Praja Ngastina. Ning nyatane tanganmu gatel. Kowe mung gugu karo kandhane patihmu sing tanpa nggo tanggung jawab babar pisan. Bisma wis percaya yen nganti ana geger Sengkuni ora bakal ngadepi mesti minggat disi iwi Sengkuni. Mula ayah Prabu
gandeng wayah Prabu katoro iso ora nggugu apa sing tak kandhakake. Pedah apa bis pecak-pecak ora kene. Wis mung kari titen-titen ae wong sing arep bangun karo wong sing arep rusak kuwi meneng endi to yo. Ridono kados pundi menika kok badan kula lagi rasi greges-greges katingan pun kok rasi masuk angin kula menika yen menika boten kok badhe rangso gerang rabu. Iki tatanan cara ngendi? Ing atase ratu nek wae durung kundur kedhatut. Lah kok ayakane padha bubar dhewe-dhewe. Sampun Prabu kok mboten perlu menggalih. Mboten perlu dipun penggalih pendhita kalih ingkang sampun cepak ajalipun menika. Para monggo sinuwun. Paduka sinuwun Duryudana keparenga nglerengaken raos. Saha kula badhe nyuwun pamit uwi gatos pemanu ilang pahipun Begawan Mustaka Raja ingkang badhe medah negari Ngamarta nyirnakaken para Pandhawa. Ya, Kang Mangkono. Suruh Paman Hariyo tak perintahake nganti marang kabeh kadang-kadang para Kurawa kang wigati wadya bala Ngastina momorna nyawiji kelawan wadya saka Imani Mantaka supaya bisa gempur kamardikan Praja Ngamarta lan mateni para Pandhawa. Dateng sedina ngestake dalem kemaring yun pamit soh mada pasien padukin terus di Maskarto Marmo untuk kau sinun moro siro jokeri ngawi inggal dari omarang Paman Hariyo uwi gati memanu ilaku di Begawan Mustaka Raja uwi datang setiku yang sangat kau kemarin mada pasien soh nyun apa yang mengesu dugo-dugo tiba ngati-hati ojo kong sinari lantak jaluk ansah raksanan kuncaraning projo ngestimu nokon uli.
sumaku ngalon kalon awar miko kang nembo bako tan samara pamore ing sasma dinok kaya inayo ing ati sinimpen talang ing kalbu pambukan ing larana saking pamuji paduka anak Prabu Sinuwun Duryudana kepareng nampi atur panyuwun kula panjenenganipun sagah kula kanthi pedah negari Ngamarta tuwin mejahi para Pandhawa ngger anak Prabu Bumiloka panatala syukur bagi sekti jumurung dene Prabu Kurupati wis diletakkan di Sekuton tegese saya luwih kuat barisan saka maniman apa bapa kaluhuran paduka nata namung mugi kawuningan anak Prabu. Priye Bapa? Pandhawa menika gadah jimat arumi pustaka nami jimat kelima sada, pustaka jamus. Menawi jimat kelima sada menika saged oncat saking negari Ngamarta. Dang wijet kuwi ngaranti mejahi para Pandhawa ngger anak Prabu. Mengko kan sora lho inggih. Panglanging dirya mangu. Mangung tunggal Tuhan ing lengokan pokan ning apa ini apa penemban lan kakang Prabu Bumiloka aja padha kuwantir bab pisahe kelima sada saka tangani Pandhawa aku dhewe kang bakal sedo mbudi daya apa penemban mengko dhisik pusaka ini kaya aja agan suweguh ngerti yo Ngamarta ngono wis kondang kedunging kasepen ulekane kadidayan
paribasan pinager Dengkul oleh Romo Semarang karajane Kraja Ngamarta ini. Yo, Nyai Mustaka ini Ngamarta kuwi negara kang prajurite komplit tur sekti mandra guna kabeh. Bebasan Janumara janu mati satu moro ketiwasan. Kowe mung sak lamake ngene to, wae sepiro kadidayanmu. Aja cuma iso-iso kowe bali mung karyaran, heh. Mustaka ini. Tan samar pan morin suksmo sinok bayo ina joinga sinim pan halang ingga orang mau perempat tak jalu orang mau perempat ya orang yang prabu bumi lo kok aja padha ngenteni marang bobote Mustaka ini mati anakku asip aku medo nanging aku semani sego. Kesaguan wis tak ukur karo kadidayanku. Yen sira ora menembang karo Kakang Prabu Bumiloka, isih padha maido kelawan caraku nggonku bakal nyidro jamus kelima sada. Mangga ge sanane direki ora menembang.
Baradewa Sidur. Morenggal ketapno Radya Bala saka Manimantaka. Kuwi dadi jumujuk marang para Jandrawati Nyidra marang pujangganing para Pandhawa Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi dhateng sedika ngestake dawuh. Budhaing para prajurit tulen tentu buruk kang bakal nikat manuk sedika. Hey!